entek wedine kariwanine Bambang wis ngene yen pancen ngono. Dudu kene panggone. Ayo metu njoba nyapa tak ning njoba tok-tok ning jero penake ra umum wae. Heru gilek ngempet no iki lho. Pak Sipan, Pak Sipan. Karep kuning jaba negara Ngastina. Ayo dibuktekke. Dibuktekke sapa sing dadi pakan gagak batange. Welah dalah nyantang aku pegel emosi. Oh. Kakak Ngastina. Mergo aku lan Kakang Antasena iki keturunane para Pandhawa jal. Saiki aku tak takon. Yen to pancen sing menang rembuk babakan Ngastina iki mung Pandhawa lan Kurawa. Kenang apa kowe kok melu-melu jajal aku tak takon raimu iki sapa? Kowe iki bloke Pandhawa ya dudu, bloke Kurawa ya dudu. Wis pendito kalah omong ngono iki lek aku luwung rasah dadi pendito. Luwung mulih terus ngondol ning guyangan malah genah. Sabar Kang, emosi kok aku. Sabar, sabar. Terus saiki karepmu piye panjenengan? Karepmu piye? Aku menang rembuk negara iki. Mergo aku dipasrai anak angger Duryudana. Kinen makili negara Ngastina iki. Oh ya, nek ngono padha. Pandhawa ya pasrah babakan negara Ngastina iki karo Wisanggeni. Ayo saiki karepmu piye? Yen kowe ngejak geger, kowe tegese ngejak geger karo begawan Manik-Maninten saka pertapan Ngatasangin. Loh, geger ya geger. Wisanggeni duweni panemu. Kok nganti kedlarung-dlarung para Kurawa ora bisa netepi ucape, kok nganti para Kurawa ora bisa netepi marang janjine. Kurawa bakal tak elengke nganggo carane Wisanggeni dhewe. Edyan. Jal Wisanggeni tak takon. Berbudi bawa leksana ki tegese apa? Berbudi bawa leksana ki maknane kepriye, Pak Bu? Wangsulana. Lire. Berbudi bawa leksana mono berbudi mono anggen ganjar ngawula wisuda. Dene lire bawa leksana kuwi anetepi pangandika Wisanggeni. Ngono. Iya. Tegese anetepi pangandika kuwi maknane kepiye? Yen kondo iya yo yo, yen kondo ora yo ora. Ratu yen wis janji kudu ditepati. Lah iki sing tanggo gondelan. Iki sing tanggo gondelan anggone Wisanggeni tumeka ana Ngastina kene. Pak D.
ana swara gumuruh labet geger mawurahan rame sadengah papan isine mung wong rebutan kalungguhan jagat kidul usrek samyong bergudul mergo padha nggugu hambeke wong wadul ing brangkulon padudon saenggon-enggon temah kata pepejah padha rubuh dadi layon ing jagat lor tunggal bangsa wis ora gelem awor tunggal golongan ora bisa momor geger balik watu maju maju Soko negoro ngastino Pandowo kue piso kue sembodo
njaluk baline negara Ngastina. Negara Ngastina kelakon bisa mbok regem balik yen tondase Ratu Ngastina Prabu Duryudana wis bosok koklok dirubung laler. Pangestungkara yen ora sisip panduluku ndak sawang iki kaya adiku Yayi Bambang Wisanggeni. Nitik saka gelagat kang beda kaya adat saben Yayi Wisanggeni mlaku ngener mangulon parane arep menyang endini Wisanggeni? Kakang Antasena, piye le? Sakjane Kakang Antasena ki apa ora tanggap ing swasana to, Kang? Mosik Wisanggeni bisa kandha kaya mangkono, Wisanggeni bisa ngucap kang kaya mangkono nganggo dasar apa, nganggo wewaton apa? Kakang, telung candra kepungkur utawa telung wulan kawuri, pepundenmu lan pepundenku para Pandhawa ngrawuhi wujuding sarasean kang den adani dening Kanjeng Eyang Mahatma Bisma. Ing kono pepundhen Pandhawa dalah para Kurawa diklumpuke dadi siji kang wa sing rembug, piye carane supayane trah wiyasa ora tukaran, trah wiyasa ora cecungkrahan. Apa maneh, Kakang? Apa maneh yen nganti besok nyebrang getih paprangan Baratayuda jaya binangun? Kanjeng Eyang ing Talkanda Mahatmarsi Bisma bisa kagungan gagasan kang kaya mangkono iku krana Kanjeng Eyang Mahatma Bisma ngrumangsani yen to Ngastinamono bumi kelairane, Ngastinamono bumi wutah darae. Sakwise mangkono, Kakang,
aning sarasehan mau para Kurawa prasetya utawa janji yen to ora gantalan suwe maneh separone negara Ngastina bakal dibalekake marang para pepunden Pandhawa. Nanging Kakang, Kakang Antasena, ndak itung telung wulan nganti saiki para Kurawa babar pisan durung paring katerangan babakan janji sing wis diucapake, babakan janji kang wis kawedhar. Banjur banjur karepe Nyai Wisanggeni kepiye? Kakang, Wisanggeni duweni panemu kok nganti kedlarung-dlarung para Kurawa ora bisa netepi ucape, kok nganti para Kurawa ora bisa netepi marang janjine. Kurawa bakal tak elengke nganggo carane Wisanggeni dhewe. Edyan usik Nyai, usik. Sorating pandam sumulung hamadangi jero pasareyan ngenani wadana remuremu ong kalingan ngangkrangan sang diah mana hengkung sumungkem guling sang kakung hangrerepa babuhe maneman kusik Yayi, kusik Wisanggeni, aja grusa-grusu mengko mundhak kesluru wekasane kelakuan kang sarta pakartimu iki mengko bisa kleru. Jadi piye Kakang, apa yen Wisanggeni banjur nesu-nesu bisa mesteke yen para Kurawa iki mengko bakale netepi janjine ya kuwi bakal mbalekke separone negara Ngastina marang para pepunden Pandhawa. Wis jal pangsulana Wisanggeni. Kakang, piye? Ing kene Wisanggeni, Antasena lan kabeh para putra-putra Pandhawa kuwi dadi bocah enom dadi tarunaning negara kudu bisa njejekake tembung adil. Sing kok karepake njejeke adil kuwi apa mbok anggap pranatan sing lumaku, aturan sing lumaku dina iki apa durung adil? Lho, cetha durung Kakang, cetha durung. Saora-orane awake dhewe dadi putra Pandhawa kuwi kudu bisa mikul dhuwur mendem jero derajate wong tuwa. Yen ana kahanan utawa swasana kang ora adil, awake dhewe kudu melu-melu urun rembuk, melu-melu urun tandang gawe. Ngiras pantes jejekake sing padha bengkong, ngelingke sing padha lali Kakang Antasena. Ya. Yen babakan kuwi Antasena matuk-matuk bae. Ning saiki sing tak karepke, piye caramu nih? Caramu piye anggonmu jumangkah Kang Sarta kumrembiyah? Dina iki uga
Wisanggeni bakal sowan ana negara Ngastina. Sowan wa Prabu Duryudana. Iya. Senadyan aku di ora diutus kelawan pepunden Pandhawa, senadyan Wisanggeni ora dikongkon karo pepunden para Pandhawa. Nanging Wisanggeni rumangsa digugah rasane. Kaya-kaya dinuta karo sing gawe jagat. Separone negara Ngastina bakal tak jaluk dina iki uga. Lah yen ora nganti, yen ora diwulungke, ora diwenehke karo para Kurawa, rawe-rawe rantas malang-malang putung, mati tak lakoni, Kang. Kadang mau podo warantena becik besok amendem mau baris baris kang prayit noyo saron tobong ing dworo mati piye piye mau tembungmu piye mati mbok lakoni. Iya, Kakang. Oh, kelakon mati kodhok kowe ning. Mati kodhok iki maknane piye? Ngene. Senadyan aku iki Antasena iki bocah ndugal kepalang. Ning Antasena iki isih waras, isih kebak pitung ni. Isih kebak pitung sing jangkep. Yen nyantung kowe ora bakal rampung nih, ora bakal rampung perkara iki. Lah banjur Wisanggeni kudu kepriye, Kakang? Prayoga becike para putra-putra Pandhawa dikelumpukne luwih dhisik. Mesanggrah ana ing Tegal Kurusetra. Nyusun kekuatan, ngiras gawe giris, gawe wedi para Kurawa. Yen wis padha sayek saeka praya putra-putra Pandhawa babakan Wisanggeni bakal munggah ana negara Ngastina ngelingke Siwa Duryudana ratu ing negara Ngastina aku mesti wae bakal nyengkuyung saka mburi le Wisanggeni matuk lan sarujuk Kakang yen mangkono ayo enggal-enggal lon-lonan lumaku nganggo TKT Satrio Tanah Jawa. Muga-muga gegayuan kang luhur iki bisa nemu rahayu ya Kakang. Iya Yayi, Yayi Wisanggeni. Ah!
ternyata saya tidak tangkapur bening manungso ya. Hey, hold, hey, hey. Rosmolawati. Cahayu hengkan tripra koro kundok kalaban bejo Rosmolawati, aku gandrung kepaung karo kowe, Cahayu. Pawoko saka negara Arga Bentar iki. Ya. Hey! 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 Yeah!
Sedeng nalendro yaksa alaku kang malwalya ingkang on gambira marang rangangi sesiyung metu Prabowo Guru mawalian Ditya Durbala Harso Ong Putraku anakku bocah sigit putraku wong jentoro kowe Ratu Arga Bentar he Prabu Dewa Pawoko wila dalah ya wonten timbalan ingkang adawuh Kanjeng Rama Kanjeng Rama Begawan Manik Maninten ndak rasa uripku ana ing Madyapada iki wis ora kurang samubarange kulub krana aku Begawan Manik Maninten wis marem nyawangku nyawang anakku Dewa Pawoko kang wis sinengkakake aluhur dadi ratu sing misuwur sinuyudan mring sakeing sentana lan wadyabala mula pun bapa Begawan Manik Maninten cukup mangas rama ana pertapan ngatas angin kene wae ngger nanging semune anakku Dewa Pawoko kaya duweni gembolaning perkara kang sinandi matura kulub matura Dewa Pawoko sambata marang wong tuamu aku Begawan Manik Maninten he Dewa Pawoko pun bapa wis ora bisa ngerteni marang apa sing dadi lekasmu mula matura marang pun bapa durung dungkap sing dadi undraning perkaramu he Dewa Pawoko Kanjeng Rama malah kebeneran mugi kemawon
Kanjeng Rama Panemban saged minangkani pamutahipun Kang Putra. Nun inggih pun Dewa Pawaka. Ya kowe duweni perkara apa? Kanjeng Rama, kula menawi perkawis kesugihan kula sampun turah. Raja Brana Picis ugi mboten nguci wani cernyatanipun kula sampun dados ratu kondang kaonang-onang kajuara saindenging jagat raya. Nanging Kanjeng Rama, nanging mboten wonten gunanipun derajat miwah pangkat ingkang kula duweni. Menawi kula Kang Putra pun Dewa Pawaka dereng saged sesandingan kalian satunggiling putri ingkang saged minangka garwa Prameswari Kanjeng Rama. Iya Ngger. Jebule kowe nyuwun rabi. Nuri nggih. Ya. Kuwi wis jamak sak lumrahe kula. Lah banjur putri ngendi sing sira goleki bocah wedok ngendi kang kita upadi? Pun bapa saguh ngelamarake minangka garwa prameswarimu kula. Rama Panemban. Siang pantaraning dalu. Mboten wonten ingkang saged ngreridu jroning kalbu. Mboten asanes nuwun inggih. Sekaring kedaton negari Ngastina. Anakipun Ratu Ngastina Prabu Duryudana kang asesile Dewi Lesmanawati Rama Panemban. Kakyat risang ngapirangu rinanggul kinempit kehampit dosa ngeret naning dawono ing iyo jagat Dewa Bathara iyo jagat Pramudita kuwi to sing mbok karepke. Iya apa wis pancen madhep Kang Sarta mantep rasamu marang Dewi Lesmanawati mau kulub Dewa Pawaka. Kanjeng Rama, pineng kaojojo jinupu ojo jantung kula. Mboten wonten tulisanipun wanita sanes. Inggih namung Dewi Lesmanawati ingkang kuwawa jiret batin kula. Ngibaratipun wida dari darat mboten wonten sak kuku irengipun menawi kasanding kalian Dewi Lesmanawati. Dewi Lesmanawati menika kanggo kula ayu-ayune wong wedok jagat tanpa timbang sak jose pokoke. Dewi Lesmanawati menika dasare dedeke lencir kuning, rambute ngembang bakung marake ati bingung, mripate ndamar kanginan gawe ati kepranan, lambene manggis karengat yen pinuju mesem mangu jiwat, payudarane wewek ning katok marake sesek. Lho niku ya pun bapa ora maido jenenge wong kasmaran kuwi rasane pancen kaya mengkono. Lah nggih. Iya. Wong sing lagi nandang kasmaran iku ngibaratake jagat wis ora ana sing disawang kejaba mung wong sing ditresnani. Lah nggih no. Ratu kondang, ratu sugih. Wah, kados kula Dewa Pawaka duwe wadyabala pirang-pirang, duwe prajurit pirang-pirang, bondo donya kula nggih boten kurang-kurang. Kok ora ndang rabi. Eman-eman wong duwe kok nggur-ngguyuh ae. Lho niku.
Iya. Pun bapa mangerteni kula. Mangkene kula Dewa Pawoko. Pripun? Yen pancen jeneng sira kula kepengin sesandingan karo putri Ngastina sekaring kedaton negara Ngastina Dewi Lesmanawati. Mapan kebeneran. Wektu-wektu dina iki pun bapa lagi cedhak, pun bapa lagi cecaketan kelawan Nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Amarga sajake Ratu Ngastina Prabu Duryudana bakal nyuwun senjata pitulungan marang pun bapa Begawan Manikmaninten. Nanging pun bapa durung dungkap apa sing dadi undraning perkara kang mapan ana ing negara Ngastina kang nembe dipikir kelawan Ratu Ngastina Prabu Duryudana. Malah kebeneran. Mugi kemawon Kanjeng Rama Panemban Begawan Manikmaninten saged minangkani pamutah kula, saged nyembadani sambatipun Prabu Dewa Pawoko. Menawi wonten syarat sarana ingkang kedah tinempuh, kula pun Dewa Pawoko Ratu ing Negari Arga bentar saged amujuti Kanjeng Rama. Iya kulup iya. Luwih dhisik meluwa kelawan pun bapa. Pun bapa bakal tumuju aning negara Ngastina. Sak perlu anekani undangan utawa kintoko timbalan saka Prabu Duryudana. Kulup Dewa Pawoko cukup ngawat-ngawati saka njaba negara Ngastina wae. Niki ngestaken dawuh Kanjeng Rama. Oh!
bijilangeniro sang nahar pati lampah hiro alon bijilangan lirang sangat Kinarabak Badoyo yuwarakna Niro Suksmo mangati luwih payung ana marang panjenengan ingsun ya jagat ya dewa ya bathara bapa bapa durna kula wonten pangandika ingkang adawuh anak angger Duryudana amiji dateng sowanipun pun bapa ing Sukalima pandita Danyuwang Durna paman Paman Patih Haryo Sengkuni Paman Kawula nuwun Kawula nuwun dawuh tinimbalan ngger anak angger Joko Pitono Sawetawis dipun prayogakaken anggenipun sami pinarak lenggah ri palenggahan sakmangke kula badhe wawan pangandikan kelawan bopo panemban begawan manik maninten saking pertapan ngatasangin bopo nginger nginger anak prabu sasono soho panci kula borongaken dumateng jengandika anak prabu Duryudana anggenipun badhe wawan pangandikan kalian kakang begawan manik maninten matur nuwun bopo bopo panemban Bopo Panemban Begawan Manik Maninten Om Awik Nam Hastu Nama Sidam Sidi Sekaring Buwono Langging Duryudana Kepiye Duryudana Sak Rawuh Paduka
kula ngaturaken pasegahan ponokrami kang sarto bekti tondo pengaji-aji kunjuk dumateng panjenenganipun pun bopo panemban begawan Manik Maninten. Iya iya banget panarimanipun bopo Duryudana akarya Bombong Birawa jroning nala ora liwat pangestunipun bopo Tampanana Duryudana. Nuwun inggih gurawalan anggen kula nampi kapetekaken wonten ing jojo rumeketing wardaya miwahana rah daging kayuwanan boten langkung sumangga kula aturi lenggah ingkang prayogi bapa begawan Manik Maninten. Ya kaya wis ora kurang prayoga lenggahipun bapa aning setinggil negara Ngastina kene mara gage slendro kang rasa slendro kang jiwa Duryudana dina sak mengko nitik saka lekering wadana jaiting netra kang sarta tepunging wimbo ana gembolaning perkara kang kineker mara gage Duryudana yen ana bab repot kang sarta ruweting atimu yen keni winedar ing akatah pun bapa begawan Manik Maninten sumedya ngangklungake jangga nilingake karna nenggo rumentah sabdamu sabdane anak angger Duryudana permara rek mangus momyo ngambrengeng kadi karunaning kasuhasih ring marga hamalakung risang gonta mastrat maca lengleng lalu manguladi surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wayah umyus amara wayahanto ing ilang ana durgama sangga runggirikuh kang sarta pekewuh Duryudana mara gage matura klawan pun bapa kula sumangga ngger kula aturi paring dawuh medharaken sabda dumateng para nayakaning praja ingkang samya sumewa wonten palenggahan setinggil negari Ngastina dinten sak mangke ngger lho sumala ra iso ora timbret gandhil buntute omah jogo lho Allah kandel punapa to ngger sajake kok susah nggak tau dipun penggalih urip teng donya niku namung sepisan ora usah susah diseneng-senengke pikire yen ana perkara ya dirembuk yen ana masalah ya dimupakatke supaya nemokaken wujudipun titik temu nggih titik temu satemah padang tetrawangan penggalih paduka anak angger Duryudana mangga ora sak susah urip sepisan niku digawe seneng kemawon nggih digawe happy kemawon wong niku nek atine seneng ora gampang cepet tuwa terus ora gampang kena penyakit lho ngoten nuwun inggih bapa Durna nuwun inggih kula aturi mendel sakwetawis bapa nggih bapa Panemban bapa Penamban begawan Manik Maninten angger Duryudana kepriye kula kinten mboten wonten ingkang saged kula sambati kejawi namung paduka bapa Panemban begawan Manik Maninten perkara apa kula tri candra kepengker utawi telung wulan kepungkur kula Duryudana ratu ing negari Ngastina dipun timbali kalian Kanjeng Eyang ing Talkanda sang begawan Bisma
Kula mboten ngertos sangkan paraning bilai ngertos-ngertos dateng pertapan Talkondo kula wau. Sampun wonten kadang kula para Pandhawa jangkep gangsal. Wonten Pandhawa 5. Ingkang ngerantos utawi nunggu dateng Duryudana ratu ing negari Ngastina. Lah banjur piye, Nger? Banjur piye? Gandeng Duryudana kepungkur telung wulan kepungkur niku ijen tanpa rowang. Ijen tanpa kanca. Kalah swanten, kalah swara kalian para Pandhawa. Bapa saklugunipun negari Ngastina duk rumuhun ingkang darbeni menika para Pandhawa. Awit nglengser palenggahanipun paman Prabu Pandhu Dewayana ingkang sampun nyuwarga duk rikala semanten. Supados adil Kanjeng Eyang Begawan Bisma paring dawuh. Yen to negari Gajahuya utawi negari Ngastina badhe dipun sigar semangka. Separo kanggo Duryudana, separo wilayah kangge para Pandhawa. Kula mboten saged micara babar pisan. Wekasanipun Duryudana namung mantuk-mantuk kewala. Namung derek kersanipun Kanjeng Eyang Begawan Bisma ing pertapan Talkondo Kanjeng Bobo. Lho, musik. Tegese duk nalika semono Duryudana nyetujoni yen bakal mbalekake negara Ngastina separo kanggo para Pandhawa. Ngono kulo lakar kados mekaten. Kepara kula Duryudana sampun tapak asta utawi tanda tangan minangka surat kekancingan. Bilih kula sagah mangsolaken separone negara Ngastina dumateng para Pandhawa bapa. Welah dalah. Lenglenging driya mangu mangun gung kanduhan rimang lirlino tanpa kanin ing lirlino tanpa kanin ong yen tantu lusong yen tantu lusuk mengko sang dyah utama Duryudana kula wonten dawuh bapa ana paribasan sedumuk batuk sanyari bumi sing maknane sing mengku surasa kudu dikukui kudu ditotoi pati ibarate sapa sing wani ndumuk batuke bojo nyawa taruhane nadyan mung senyari jembare bumi yen perlu kudu nganggo totowe nyawa. Toto ing nyawa kang sarta wutahing ludira Duryudana. Kalamun to jeneng sira Duryudana bakal balekake separone negara Ngastina marang para Pandhawa.
iki mengko bakale asor kawibawanmu kulo. Lah padha senenge negara kiwa tengen sing gething kelawan negara Ngastina kene. Mendah senenge negara-negara sing gething keburu sengit karo para Kurawa. Yen to separone negara Ngastina bakal sida mbok balekke marang kadang-kadangmu para Pandhawa ulut Duryudana. Yen miturut gagasane Begawan Manikmaninten, negara Ngastina iki aja tomong separo. Seprapat wae ora bakal dibalekake kelawan para Kurawa menyang para Pandhawa. Aja nganti seprapat utawa secuwil negara Ngastina iki mbok balekke marang para kadang Pandhawa Duryudana. Bapak piye? Nanging Duryudana sampun janji kalian para Pandhawa. Duryudana janji rikala kepungkur sampun dipun sekseni kalian Kanjeng Eyang ing Talkanda Begawan Mahatma Bisma. Janji kuwi ora perlu ditepati, nggih. Menapa kula mboten kuwalat? Menapa kula mboten kuwalat kali janji kula? Menapa Duryudana mboten badhe kuwalat kali sumpah kula? Mandya sumpah blantik sak pasar kae mati kabeh, ngono. Mula saka kuwi Duryudana, saiki wis jamane janji kuwi ora perlu ditepati, wis. Nek perlu dibatalne ora apa-apa. Malah yen perlu kanggo jaga kawibawane negara Ngastina, negara Ngastina kudu ditata pati. Aku kang saguh dadi bebanten ing negara Ngastina, Duryudana. Lagi cowawan sabdo horek kang sumiwa gegering pasewakan ong kata samyona harko wonten Dwirada mekto pedhot king wantilan kudu tilar pandengan aja wasu melang rasamu yen ana brontake para Pandhawa pun bapa Manikmaninten sing saguh dadi bebeteng minangka jaga kawibawane anak Angger Joko Pitana. Punika menapa saestu Kanjeng Bapa, Kanjeng Bapa panemban Begawan Manikmaninten lair trusing batin kulub. Ala tanpa rupa panjenenganing sun iki ya wujuding brahmana utawa pandita. Yen kandha iya ya iya, yen kandha ora ya ora. Yen to nganti ana utusan utawa ana duta saka negara Ngamarta dutaning para Pandhawa utusane negara Ngamarta tumeka ana ing negara Ngastina iki, aku dhewe Begawan Manikmaninten sing bakal ngadepi kowe. Ora usah melu cawe-cawe Duryudana. Pandhita Akarya wangsit pindha kumbang ajab ing tawang maksiku
liwang dalih kangkung isine bumbung wong lang miwang dalih kangkung ong ong sang Kalimantan bik dinebeno saking siku dendaning Abathara. Sinuwun, sinuwun Prabu Duryudana. Kula pun Bambang Aswatama ingkang abiyantara sowan wonten ngarsanipun sinuwun Prabu Duryudana. Bambang Aswatama, kula wonten dawuh. Ana parigawe apa? Munggah setinggil kraton negara Ngastina tanpa tinimbalan. Waduh, ngaturi ketiwasan. Wonten Pasiban Jawi Praja Ngastina geger sinuwun. Njaba geger nok-nok-nok nuringgi. Apa ana gajah pedhot saka Wantilan, macan mijil saka Krangkeng kudu ngerap bandengan. Gedhe-gedhene parang mungko kang anempuh dadi Bambang Aswatama. Mboten. Geger wonten Jawi. Amargi wonten praptanipun inggih punika anak Janaka nuringgih pun Bambang Wisanggeni. Ingkang sarimbit kalian satrio Randu Gumbolo nuwun inggih pun Raden Antasena sinuwun Wisanggeni lan Antasena nuwun inggih yen ngono wene ana marga wene ana dalan supaya madhep marang panjenengan ingsun ngestaken dawuh amit madal pasilan sinuwun dimring kautaman ratane tule sayang tan pekat mring pangestine Terima kasih.
halukon lagu ning lekas lo kita lino tinggi tung om katon kader ngamor ma ma ngun manah rahayu ong ayu wana tanagolong gumolong manadukara ong sang geni ana praja ngastina iki lemah bengkah nyela-nyela datan sarana tinimbalan sowan ana ngarsane Pak Puh Duryudana. Wis anggeni ya. Padha becik sak tekamu ana praja ngastina kene wis anggeni. Ya. Lakuku ora nyandung sambi kala sawiji apa. Sadurunge aku ngaturke bekti marang Pak Puh Duryudana. Yo, wis ndak tompo, ndadekake bungah sajroning atiku. Ora liwat pangestuku moro gage tampanana wis anggeni. Ya, wis ndak tompo gawe bombonging rasaku, Pakde. Lah, dene wigatine wis anggeni sowan ana kene, ya kuwi siji, nyambung tali silaturahmi, nyambung taline paseduluran, jalaran rasuling pangeran. Kang pungkasan nate paring dawuh sok sapa wonge sing seneng njembarke silaturahmi ngraketke paseduluran bakal didawake umure dijembarke rejekine mangkono wis anggeni ya kuwi dawuhe rasuling pangeran sing pungkasan lah sing angka loro Pakde aku ngaturake salam saka para pepunden Pandhawa saka negara Ngamarta konjuk marang Pakde Duryudana sumrambae marang Pakde Pakdeku para Kurawa kabeh wae. Ya wis anggeni ya. Wis ndak tampa. Ora liwat salam wilujeng kanggo kadang-kadangku para Pandhawa. Ya bakal tak endahke salame Pakde. Lah, dungkap sing angka telu. Aku arep takon marang Pakde Duryudana Dono moro gage pitakone wisanggeni iki moro coba wangsulana ya Pakde takon babakan opo wisanggeni ngene sipating nalendro sipating ratu sipating pemimpin mono duwe tetembungan berbudi bawa leksana rak ngono to ya pancen kaya mangkono lah yen to pancen ratu kudu duweni tetembungan kuwi berbudi bawa leksana jal wisanggeni tak takon berbudi bawa leksana ki tegese apa berbudi bawa leksana ki maknane kepriye Pak Puh Wangsulana lirik berbudi bawa leksana mono berbudi mono anggeng ganjar ngawula wisuda dene lirik bawa leksana kuwi anetepi pangandika wis anggeni ngono iya tegese anetepi pangandika kuwi maknane kepiye yen kondo iya yo yo yen kondo ora yo ora ratu yen wis janji kudu ditepati lah iki sing tak gondelan iki sing tak gondelan anggone wis anggeni tumeka ana ngastina kene Pakde kok piye wis anggeni aku dikandhani wis anggeni dituturi
dening pepunden-pepundenku para Pandhawa yen to Tricandra kawuri utawa telung wulan kepungkur Pandhawa lan Kurawa ngadani sarasean ana ing pertapan Talkandha ana ngirsaning Eyang Buyut Begawan Bisma. Rak ya ngono kuwi mau kabar sing bener apa kabar sing kabur? Iya, pancen bener. Wis anggeni telung wulan kepungkur. Aku wakil saka negara Ngastina mlumpuk ana ing pertapan Talkandha kang sarta para kadang-kadangku pepundenmu para Pandhawa. Iya. Lah, aning kono sampeyan napa astani nondo tangani. Tur ya disetempeli lah iki. Ngandharake yen to Siwa Duryudana saguh mbalekake separone negara Ngastina marang para Pandhawa. Lah, dinteni seminggu munggahe sewulan ora ana kabar, rong wulan ora ana kabar, nganti telung wulan ya babar pisan durung ana pekabaran. Wekasan Wisanggeni lan kadang-kadang putra Pandhawa liyane duweni karekat nak yenake janji nalika semono. Kira-kira bener-bener berbudi bawa leksana apa ora? Yen to pancen berbudi bawa leksana, sampeyan mesti gelem maro negara Ngastina lan dibalekake marang pepunden para Pandhawa ing negara Ngamarta. Kamangka Wisanggeni wis duwe tekad. Wisanggeni wis duwe tekad yen to iki mengko ana parigawe. Iki mengko yen ana gleware tembung mingsete janji kang wis kawuri. Kepeksa aku ngelingake nganggo carane Wisanggeni dhewe. Piye? Nyuwun sewu. Upamane iki mengko amrih amane ndang dibalekke separone negara Ngastina marang Pandhawa piye? Upamane ngono. Ewadene kok iki mengko sampeyan ngajak geger, Kok Pak Duryudana ngejak rusuh? Upamane negara Ngastina tetep kok kukuwi, sampeyan ora nepati janji kawuri kang wis kaweca nalika semana, jagango sing jero. Betengo sing kandel. Aku wis siap ngajak jotosan aku ya wani. Rak ya ngono to, Kakang Antasena. Iki mengko yen sida geger wong sing ning mburiku iki sing jotosi ben aku bisa ngeni. Oh ya ya ya. Ngono. Sabar, sabar nggih dhisik. Piye Pakde? Pakde Duryudana piye? Kok kukuwi apa kok baleke sebarone negara Ngastina marang para Pandhawa? Kahang rasa sumpar lindu bumi gunjing kumaludhuk guntur ketuk umop kang calon idi Musik iki sapa iki kok lagi sepisan iki Wisanggeni ngawuningani Wisanggeni kawruhanana aku pandhita saka pertapan ngatasangin peparapku begawan manik maninten kaporo nyoto ose mingset sing dadi lungguhmu rada maju terus mripatmu menteleng nyawang aku ana apa Wisanggeni piye lekno mripatmu jerengen gobokmu yen to sak mengko babakan negara Ngastina iki bakal dipasrahke marang begawan manik maninten
Amara Gage rungokno ucapku Hewi Sanggeni. Pandhawa banget leh nyepeleke para Kurawa, utamane anak Angger Duryudana. Kowe kok kandha sing kaya mangkono, dasarmu apa? Ngerti ya Hewi Sanggeni. Sing menang rembuk babakan negara Ngastina iki ya mung para Pandhawa lan para Kurawa. Wong liya braya utawa wong jaban rangkah ora kena melu-melu babakan kamukten negara Ngastina iki. Kelebu kowe Hewi Sanggeni, kelebu kowe. Mula dina samengko kowe Hewi Sanggeni lan Antasena kowe baliya, kowe lunga saka praja Gajah Uya iki. Nek kowe tetep nekat, kowe bakal adep-adepan karo begawan Manik-Maninten saka pertapan Ngatasangin. Kusik. Kowe iki rak pandhita to, Mbah? Jare pandhita kuwi papane dipundi lan ditata, dipundi ing reh pangandikane, ditata ing solah bawane. Tegese pandhita ki kenek didadekke conto, ucape kudu kenek digugu. Pancen kaya mangkono. Sing menang rembuk negara Ngastina kuwi ora ana liya kejaba mung para Pandhawa lan Kurawa. Ya pancen mangkono. Yen to pancene lambemu ngucap sing menang rembuk negara Ngastina iki mung para Pandhawa lan para Kurawa, wong liya braya ora entuk melu-melu, kowe terus nyalahke Hewi Sanggeni, kowe terus nyalahke Antasena, aku mbokon lunga pancen kaya mangkono. Sing menang rembuk babakan Ngastina iki ya mung para Pandhawa lan para Kurawa. Kusik. Aku iki ya anake para Pandhawa. Aku iki anake Raden Janaka, tegese ya duweni wewenang ngrembug babakan kamukten negara Ngastina. Iki Kakang Antasena ya anake Pandhawa, anake Raden Werkudara. Mergo aku lan Kakang Antasena iki keturunane para Pandhawa jal. Saiki aku tak takon. Yen to pancen sing menang rembuk babakan Ngastina iki mung Pandhawa lan Kurawa. Kenang apa kowe kok melu-melu jajal, aku tak takon raimu iki sapa? Kowe iki bloke Pandhawa ya dudu, bloke Kurawa ya dudu. Wis pendhita kalah omong ngono iki, lek aku luwung rasah dadi pendhita. Luwing mulih terus ngondol ning guyangan malah genah. Sabar Kang, emosi yo aku. Sabar. Terus saiki karepmu piye, Panembang? Karepmu piye? Aku menang rembuk negara iki. Mergo aku dipasrai anak Angger Duryudana. Kinen makili negara Ngastina iki. Oh ya, nek ngono padha. Pandhawa ya pasrah babakan negara Ngastina iki karo Hewi Sanggeni. Ayo saiki karepmu piye? Yen kowe ngejak geger, kowe tegese ngejak geger karo begawan Manik-Maninten saka pertapan Ngatasangin. Loh, geger ya geger. Wet kantek wedine kariwanine Bambang Hewi Sanggeni yen pancen ngono. Dudu kene panggone. Ayo metu njoba nyapa tok ning njoba tok ning jroe penake ra umum wae. Rugi lek ngempet no iki lho. Pak Sipan. Karepku ning njaba negara Ngastina. Ayo dibuktekke sapa sing dadi pakan gagak batange. Welah dalah nyantang aku pegel emosi. Oh. Kakang Antasena. Hey.
Aduh. Senggune ora melu-melu kok meso digajul. Biangane tanjir tenan ta seno. Sabar ya Senggune, sabar nggih, sabar kula. Innallaha ma'asabirin. Wong sabar kekasih Gusti, Senggune sabar, sabar. Duryudana wonten dawuh Rama Panemban Begawan Manikmaninten. Aja kuwatir. Aja kuwatir kelawan kelakuane anak-anak Pandhawa. Aja ta mung anake. Sak Pandhawane pisan yen perlu Begawan Manikmaninten ora bakal mundur ing Geguntur. Ora bakal mendo ing Bebaya Duryudana. Menapa saged dipun gondeli tembung paduka? Nyawaku tak totohke Sang Prabu. Menawi kasembadan paduka Rama Panemban Begawan Manikmaninten ngunduraken para putra-putra Pandhawa. Rama Panemban Begawan Manikmaninten nyuwun bebono menapa? Ora wujuding raja Brana Picis. Nanging pun bapa kepengin ngraketke paseduluran ing antarane Ngastina kelawan pertapan ngatas angin. Mbok menawa ana mulunging rasamu, atmajamu anakmu si Lesmana mati gelema dadi garwa Prameswari putraku Prabu Dewa Pawaka saka negara Arga Bentar. Menawi namung menika kula saged condong kang sarto rumojong bawa wanepan ingkang baken putra putra Pandhawa utamanipun Wisanggeni lan Antasena ingkang dados kelilit tumrap Duryudana lan negari Ngastina kedah saged disingkiraken. Aja wasu melang rasamu Duryudana, putra putra Pandhawa bakal tak undurake. Ndak tamani pengabaran ora lumpuh aja teluk jenenge Begawan Manikmaninten. Ngaturaken panuwun Rama Panemban Begawan Manikmaninten. Paman, paman Senggune. Kula wonten dawuh tinimbalan anak Angger Duryudana. Aja nekake Rama Panemban Begawan Manikmaninten. Para Kurawa padha perintahno ngombyongi lakune Rama Panemban Begawan Manikmaninten anggone bakal nyingkirake pranaan Pandhawa. Prawaca dawuh pangandika paduka anak Angger Duryudana kang paman nyuwun pamit saha tambahing pangestu. Duga-duga ginawa ati-ati aja nganti keri paman Senggune. Gandanya sekar gadung. Sumangat, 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 sum
Ya
wedo mawur mangawur wurahan pengarane ngajurit gong maguru kongso tata kaya butula war panjriting turang gesti minyumeng duwaja kang kekiter ora kata ingkang duwaja Dua calon ayu sehabit Ingkoy lah salah Paman Harjo Senguni Kulo Satrio Banjar Junok pun dursosono cuma dong dawuh paman Baberipun Was pangantikaripun mapan wonten ing setinggil negari ngastino Paman Sengkuni ingkang sampun medal ing Jawi nitih bendi Dursasana nyungsung warti. Paman Sengkuna medal ing jaba nitih kreta Dursasana nyungsung warta man. Paman Sengkunar medal ing latar nitih dokar Dursasana nyungsung kabar. Paman Sengkunos ndase atos cangkemule. Karo wong tuwek ngendas-ngendaske dirungokne wit ngarep penak kok wong nguri ngendas-ngendaske wong tuwek. Baik papan cekuni papan. Lah iki lho durma gati apik iki mesti. Mula apa julmu gati, Wan? Kowe ning kene bagian napa? Likting man, likting. Oh iya. Mula apa julmu gati cuma dog jamu papan. Mula apa durma gati iki pripun? Kabaripun pacewakan kula nyungsuh kabar. Paman Sengkuni kula ngaturaken tirta candoko. Lah iki durma gati tembunge runtut tembunge jangkep piye le? Kowe ngaturke apa? Tirta candoko. Tirta candoko. Nuwun nggih, Pak. Tirta banyu candoko kodhok Paman Sengkuni kaya kodhok raimu. Upamane liye dilakne kaya kodhok. Kang putra tirta tinalang pun karta marma cumadhong dawuh Paman. Putra Sindhu pun Jayajatra nyungsung kabar Paman Sengkuni. Kula pun Surtayu, kula pun Swatama nyungsung kabar Paman Sengkuni. Iya. Kurawa kabeh wae kang ora bisa ndak sebutke siji mbaka siji. Gandeng wis padha mlumpuk mara enggal rungokno gatekno kang sarta nglakonana. Pripun Paman? Pripun? Dina iki Kakang Wana Angger Duryudana lagi mesgul penggalihe. Karena dina iki pranaan Pandhawa lumantar Siwi Sanggeni wanuh-wani ngucik kawibawan negara Ngastina. Sajake Wisanggeni dinuta karo gerangane para Pandhawa. Kon njaluk baline negara Ngastina. Mula pakartine Wisanggeni ndak anggap mujudake kraman kang manggone wajib disirnakke, Nger. Bagiriyen jenengan kok agak badhe pateni Wisanggeni sak pranaan Pandhawane napa sampun dipitung sing gendeman lah kok ndadak dipitung ketoke kowe wedi karo Wisanggeni to Durmagati iya to kula isih kepengin urip kok jujur mawon kula ajrih kalian Wisanggeni lah kok ora sumbut karo gelarmu le gelarmu Gusti Pangeran Harya kok karo bocah wingi sore ciut raimu iki piye Durmagati terserah jenengan badhe ngarani kula napa kok ning wedi kula wedine Durmagati niku mawa alasan siji Wisanggeni badhe njaluk baline negara Ngastina niku pun sak pase merga Ngastina niku sejatine duweke para Pandhawa wong niku riyen sing lenggah pak cilik Pandhu kok dados Kakang Duryudana Kakang Joko Pitana niku mung nyilih karo para Pandhawa lah wong nyilih bareng krasa penak kok ora gelem balik kene iku cara cobi pundi menika cara pundi niku ingkang angka sepisan angka kalih sampeyan isih eling to sampeyan isih eling nalika lakon laire Wisanggeni ampun to sing lampah manungsa lah wong dewa-dewa suralaya termasuk Bathara Guru tumindake mboten bener taboki kali Wisanggeni kok Wisanggeni mboten wedi kok paton manggon teng bebener lan kautaman Wisanggeni niku mboten takut kali siapapun lho niku. Mila timbang maido kali atur kula pun to jenengan ndang maju dhewe. Wisanggeni mang tandangi dhewe mriko. Ora usah kongkonan Kurawa ngaten. Ya sampeyan menang musuh Wisanggeni pun to kula rabekke melih man. Ora sudi raimu. Lah kowe kuwi apa ora isin?
ing ngatasi sing nom-nom ora kurang kok sing tuwa kon maju ana palagan. Lho, nek kula niku mboten isin kok, mboten isin. Malah kula anggap niku salah satu pelajaran saking guru tumrap dateng murid. Lho ngoten. Mila monggo to, panjenengan sing nyobi riyen kok musuh peranakan Pandhawa. Aku ora gagas dapure Durmagati. Mangkat ya karepmu, ora mangkat ya karepmu, ngono. Sing baku dina iki Kurawa enggal budhala. Matene Wisanggeni sak peranakan Pandhawa liyane, ngono. Yen perlu sak Pandhawane pisan. Apa maneh iki Kurawa ya antuk pambyantu pandhita saka pertapan ngatasangin peparape begawan manik maninten. Iki mengko tak kira luwih gampang. Luwih gampang anggone para Kurawa bakal nyirnake peranakan para Pandhawa. Yo, mangkat yo mangkat. Arep delok tandangri dadi Kurawa jal. Kok nganti Kurawa iso mateni Wisanggeni sak peranakan Pandhawane pun to, bojo kula mangpek. Wagah bojomu bokonge gedhe sisih ngono. Swatama kula wonten dawuh paman. Muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih ya Swatama. Marasira metuwa njaba. Matuwa njaba perintah wadyabala saka Ngastina lumarap ana Tegal Kurusetra. Peranakan Pandhawa ditundung, ditundung dikon bali ana negarane. Yen ora gelem ora susah dadak kesuwen. Wisanggeni sak peranakan Pandhawane enggal disirnake tok-tok non ngestoaken dawuh amit madhal pasilan paman. Sang Pati Sigra Mranata baris nyawiji kumolong dampyak-dampyak ku merekut lampahe binarung krapyak watang agade ku malar ngebagi sora iku rame kuburo binarung tambur nyang beri suling slompret sesauran minongko cucu ing baris budaling prawat yobolo kumrakut kemnya kumare seorang aku nahan ku balik kawat ya pelan
Masuk, masuk. Yeah.